Waalaikumsalam. Hah? Nah, aku ono Lamongan ini. Iya. Ono warkope Cak Bowo Jarwo. Iku lho, dumpring, tapi desa Telana. Letter. Yo gak ono warung kene warung kopi wae kek wedok anu senene wong ngawur. Jowo bawa jar warung bawa jar wong. Free baby. Karena saiki warung tekan wedi ini kan sepi. Kecapek saiki. Yo nang mampir to rene. Boleh nang Bojonegoro kan lewat Babat kok terus iso nang Bojonegoro. Hah? Gunung Pegati lho. Wedok antuk lek ngono iku, ojo karo ngono, enggak semuling. Asurupan ngono. Nang Gunung Pegati. Akeh wedokane. Terus iku kok Bojonegoro iku pertelan Mbak Patungana. Ana terus sana Jombang. Kok daerah uwak iku ngeri, daerah yang gua itu ngeri terus gua tembus pasar Gombrong. Oh iya, gua tahu. Tak sukui. Lihat nyetir, gua air tipe masih lanjut mana? Yo, salah arah ini. Mampir lo, apa lo? Yo, assalamualaikum.